Wong edian. Sapa ki mau sing ngising mau? Edian. Nyalahi aku. Tibaning piwalesku yen sasana wong cendha ning budi. Aku ora dosa ora perkara rikala semono aku mbok nggo tunggal. Mongko gawe aku mung golek iwak aku mancing, nek ora mancing tukang satang prau nyabrake wong sing arep pangkah kali. Ora ngerti sangane mbilahi, aku mbok pateni, mbok jor-jor, mbok juweng-juweng. Aku mbok lebokke ning patunan nggon geni murup. Iki tibane piwalesku titenono. Kowe ngece karo Raden Werkudara. Tak jegal aja takon dosa kowe. Oyaken aku. Werkudara, kowe wong jireh, ora wani kowe nyemplung kali cing-cing guling. Adoh. Ngono nggih. Ampun cedak-cedak kali nek rada adoh. Yo.
Aku njaluk urip ya Di Werkudara. Aku njaluk urip. Aku njaluk pangapura, aku trima kalane aku uripana. Wis negara ngestina tak wulungake. Tak wenehake karo kowe ning aku uripana Werkudara. Aku njaluk urip. Yo! Ya. Memper kowe ora. Karo suwe kober njaluk ngapura njaluk urip. Kowe iki kala sepuro gawe cilakaku. Tak sedulur. Ayo. Arep obah-obah. Angsat arek. Iki jalukmu. Yo! Ayo. Ayo. Werkudara aku njaluk urip. Werkudara. Yo! Ayo. Adikku Di, aku sing njaluke pangapura Kakangmu Dursasana Werkudara. Yayi, elingo, arep dikaya ngapa isih kadang ya Di. Wis, Kakangmu Dursasana uripana. Ngastina tak wenehake karo kowe sak wutuhe kabeh. Waton kowe menehi pangapura kelawan Kakangmu Dursasana. Werkudara, Purbawasesa kuwi ana senopati. Kuwi aja kengguh kelawan ucap sing ora tulus, lati karo pakarti ora nyawiji. Wis ping pira kowe ketanggur? Apa kowe ora eling? Rikala lakon Pandhawa Dadu biyen. Ana suwijining putri sing diwirang-wirangake lawan Dursasana. Diudari kesemekane. Diudari ya kuwi ukele utawa gelunge. Nganti ana pangkone Prabu Duryudana. Nganti putri mau prasetya ora pati-pati siran jamas yen ora kramas getih Dursasana. Lho yen kaya ngono kuwi piye? Kacarita kerot-kerot kanang waja Sang Bimasena. Dupiyenget dawuh pangandikanira. Ingkang Rakanata Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna Kalamunta ingkang prasetya ingkang Mbakyu Dewi. Drupadi ya Dewi Kresna ya Dewi Panjali. Rikala Pandhawa Dadu. Pramila datang kenging sinayudan dukane Sang Werkudara sigra kapulasara Dursasana. Ayo. Ah! Oh! Ayo. Yo! Ayo, yo. Aduh ya. Aku njaluk urip ya Di. Aku njaluk urip Werkudara. Yo! Aduh. Mati aku Werkudara. Ora mati sajat apa. Aduh. Aku njaluk urip. Aku uripana. Aduh. Aduh ya. Yo! Aduh. Yo! Aduh yo! Aduh! Yo!
Wah! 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 Ayo. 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 Hati aku berkutara. Ayo. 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 Yo. Yo. Ayo. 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 Ah! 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 Berkudara. Wah, Mbak Yu Drupadi apa? Rikala semono aku wis prasetya. Aku ora pati-pati siram jamas. Yen ora jamas Kethiye Dursasana ora ketang setetes. Aku njaluk Kethiye Dursasana ya Di. Wis entek. Tak kokop kabeh. Ora ngono ora podar Dursasana. Terus kepiye Werkudara? Wis saiki ngono wae aja semlak. Tak persake jenggot isih ana. Keren Kethiye Dursasana. Tak usapake nang rambutmu. Wis bisa luar nadarmu kowe.